Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bulan Ramadan kaya-kaya masyarakat Glempang urung marem nek urung gawe acara halal bihalal makan-makan nyembelih wedhus 6. Urung mongkok atine, urung bombong rasane nek urung gawe acara halal bihalal, baik tingkat bani, baik tingkat RW, baik tingkat RT, baik tingkat nasional. Kenapa? Iman temen wong bagus ora sembahyang. Ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, sebelum acara inti, acara Kamis Koros dengan penyalaan kembang api, kepada panitia yang bertugas kami persilahkan. Kepada panitia kami ucapkan banyak terima kasih. Sekali lagi kami aturkan kepada segenap tamu undangan yang masih di ruang transit, kami mohon berkenan untuk naik ke atas panggung. Ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, Bapak Ibu yang berbahagia, tibalah kita pada acara inti, yakni ceramah agama dalam rangka pengajian umum dan halal bihalal Jamaah Semaan Al-Quran Keluarga Besar Chandra Wacana bersama Ustadz Uli Nuha. Kepada beliau yang terhormat Al-Mukarram Ustadz Uli Nuha kami persilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man bihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrah huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wa antimu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Allahumma amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula mulyaken para pangasuh pondok pesantren, pangasuh TPQ madrasah ingkang tansah kula mulyaken, arsanipun Romo Kiai Haji Muhammad Ali Kisai ingkang tansah kula hormati, arsanipun Simbah Kiai Imam Samudra ingkang tansah kula hormati, para kiai keparang Somarawu, para kiai, para gus, para ning, keparang hadir nawan hingga wagis ingkang tansah kula tresnani, Kang santri,
Santriwan santriwati wali santri ingkang tansah kula mulyaken wonten Glimpang, Kecamatan Mandiraja, Kabupaten Banjarnegara. Keluarga besar Bani Candrawecana. Ingkang tansah kula hormati sauduriyahipun putra wayah buyut canggah ingkang tansah kula tresnani Pemerintah Desa Glimpang Bapak Sugiono Sarjana Sosial yang saya hormati dan seluruh perangkatnya, Pak Bau, RW, RT, sedoyo perangkat, semua perangkat, sedoyo perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Sah. Ingkang tansah kula hormati lembaga-lembaga dan organisasi-organisasi kemasyarakatan Suriah dan Fitiyah Muslimat Fatayat KW Ansor Banser, rekan-rekan nita Ibnu IPPNU ingkang tansah kula banggaken, sedoyo organisasi keagamaan saking Nahdlatul Ulama Muhammadiyah lan linduni pun ingkang tansah kula tresnani kula hormati. Lan sedoyo para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula derekaken manukum puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah kasanjungaken dumateng sekaring jagat mustikaning bawana Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuan tu syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah benjang amin Allahumma ya rabbal. Kita buka rihin ati cara menika kanthi waosan sholawat kula kutip saking kitab Durratul Fawaid anggitanipun Bu Nyai Haji Umidah utawi Mbah Nyai Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah. Ben kita kesasaben berkah para alim alimah, para kiai, para ibu nyai. Allahumma nggih, monggo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.
اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم wajib percaya pangeran siji mijit tak ono kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم wajib percaya pangeran siji mijit tak ono kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Rampung bulan Ramadan. Kaya-kaya masyarakat Glempang urung marem. Nek urung gawe acara halal bihalal, makan-makan nyembelih wedhus 6. Urung mongkok atine, urung bombong rasane, nek urung gawe acara halal bihalal, baik tingkat bani, baik tingkat RW, baik tingkat RT, baik tingkat nasional. Kenapa? Tradisi masyarakat Mandiraja, tradisi masyarakat Mandiraja, tradisi masyarakat Mandiraja khususul khusus Glempang, nggih, terutama Kedung apa mau Pak? Kedung Pane. Anu dikerasake mawon Pak. Lah ya masih kira lagi moni solawatan ngemil kayak ora patut temen ya. Ini jelas kok nggo patut-patut tok jelas. Jelas ya. Kok nggo patut-patut nggo kewes-kewes. Nggih, mula kula ngaji asal kopi segelas rampung beres.
Terus pirang-pirang warna-warna kayak niki mubah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kulon jenengan manjing mlebu wulane Syawal kala wingi wulan Ramadan acara khol masal sarengan nuzulul Quran nggih. Kulon jenengan wulan Ramadan nuzulul Quran puasa bukber buka sama ana sing gawa lontong ana sing kurang gawa piring tok. Ini alhamdulillah gelem usaha. Cara bahasane kene jare mala yudraku kulluhu la yudraku kullu. Nek ora bisa sempurna ya jababar blas. Alhamdulillah. Ya syukur. Begitu mlebu nang Ramadan wingi kula jenengan puasa alhamdulillah dereng-dereng ala perkawulan Ramadan man shoma wa man qama ramadhana imanan wahtisaban bersungguh-sungguh ghafira lahu ma taqaddama min dambi lebur dosane. Dosane gede kaya ngapa misale kula jenengan dosane segede kapal-kapal sinang ageng-ageng kapal manggonang segara nika tapi yakinlah walaupun dosane kula jenengan segede kapal tapi maghfirah Allah niku amba ngungkuli ambane segara magfiro Gusti gede kaya ngapa dosane Allah gelar kalimat illa mantaba wa amana wa amila amalam shodihah selesai rampung nang bulan Ramadan urusan karo Allah fa insyaallah selesai ing dalam bulan Ramadan. Tapi begitu mlebu bulan Syawal leres esuk-esuk kae nalikane pada takbiran ana sing takbiran tekan subuh, ana sing nganggo YouTube. Keselen sih, setelah YouTube ana sing nganggo DJ barang. Ibune TikTok nang pawon, TikTok nang kompor, ana sing nganune ayam, ana sing nganuni lontong, ana sing nganuni kupat. Acara kupat, acara halal bihalal, acara salam-salaman itu adalah tradisi masyarakat umumnya Nusantara. Halal bihalal iya, tapi walaupun bahasa Arab tapi niki mutlak asli produk masyarakat Indonesia. Walaupun Arab kalimatnya halal bihalal iya, tapi teng Arab ndak ada acara kados niki mboten nonton Bu, ndak ada. Mboten nonton. Begitu rampung sholat Idul Fitri selesai pulang kondur sudah sarapan biamba-biamba wis kondur pada bubu pada tilam pada tidur. Beda masyarakat Mandiraja urung marem nek urung nyetel mercon. Urung marem. Nek urung nyembelih wedhus 6 urung ana mercone kaya-kaya urung tradek sedesa tradek kabeh semene kaya ambane. Urung marem niku urung gawe acara kaya niki. Kula matur walaupun halal bihalal ketingale ketone kelihatannya produk ketone Arab tapi di Arab mboten wonten acara bar salat Id pada salam-salaman sungkeman mboten wonten. Apa maning acara kupatan mboten wonten. Apa maning acara nyangune bocah dimange ukun padha tukuni seblak nggo tukuni bakwan apa niku mboten nonton ndak ada mudik-mudikan ndak ada. Itu adalah tradisi masyarakat Indo yang sesuai kula matur yang sesuai dan sejalan dengan kalimat Gusti Allah lan dawuhe Kanjeng Nabi. Lho niki ya ayyuhan nas ben kula jenengan diundang karo Kanjeng Nabi menungsa kula kabeh pengen selamat memanjing surga kepenak bisa salam dengan penuh keselamatan. Yang pertama afsus salam menebar keselamatan. Ibu rawuh kumpul ketemukan sahabatir set salaman tung sehat yuk alhamdulillah gering-gering lembung ngomongnya gering. Nah lagi barokah halal bihalal dadi pada kumpul biasa orang ketemu dadi ketemu biasa niku letang karang rena orang ketemu Pak Lurah Giono tang mriki dadi kepanggi kali para kiai Kiai saking Demak, Kiai Al-Kisai, Kiai Mbah Imam Samudra. Mbah Imam Samudra nggih. Nyong kuwatir mbok ngebom. Mbah Yai niki hebat nggih estu. Lah nggih, panggi kali Mbah Kisai, panggi kali Mbah Imam Samudra, kali Mbah Kiai sedaya kepareng Somarau. Niki begitu ketemu salaman set dari ditonga mendoakan afsus salam menebar keselamatan. Barokah apa? Ketemu halal bi halal. Nomor 2 wasilul arham nyambung tali silaturahim.
Pau tingendikani Pagiono nyambung nasabe. Hembat Chandra Wacana duwe anak setetek-tek, duwe putu tetetet, duwe buyut tetetet. Engko ketemu kabeh. Awite buyut Sanggawaring udeg-udeg kantung siwur tarang bodol gedebok bosok. Ketemu kabeh, Mas. Ki anake kae, ki anake kiye, ki putune kiye, kiye ni kiye ketemu set nyambung mengko dadi kelingan luhur mendoakan para sesepuh, mendoakan para luhur Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dan dadi ngapa? Anak sing soleh. Wasilul arham nyambungaken balung sing renggang, sing mone congkra ora kenal dadi kenal, sing mone ora guyub dadi guyub barokah wasilul arham acara menika. Wa at'amu ta'am memberikan makanan. Mun nyatane teka-teka ana becek wedhus. Teka-teka jeruk ana apa? Ana anggur-angguran. Lah iya ana klengkeng apa rotine kandele. Kemang kok anu mandan abang ya stroberi lah. Lumayan. Coba. Iki barokah ketemu. Sing nomor 4 lah niki nafsi-nafsi piyambak-piyambak. Wasallu bil laili wan nasu ni'am tadkhulul jannata bisalam. Seenggaknya ini adalah tradisi masyarakat Mandiraja tapi yang sesuai dengan produk agama Islam. Allahumma halal bi halal sing nyitak sinten. Dari dulu pun nonton zaman keraton. Tapi yang sowan mung punggawa-punggawa. Begitu Ramadan rampung sawalan kumpulaken. Punggawa-punggawa keraton, bupati-bupati zaman kerajaan. Sing sowan mung niku, belum umum urung nggo masyarakat. Oleh Insinyur Soekarno matur kali Mbah Yai Haji Wahab Hasbullah, salah satu muassis pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama, Mbah Wahab Hasbullah niku santrine Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas santrine pun Sayyid Abu Bakar Sotoh ingkang kagungan kitab I'anatut Tholibi. Niki, Mbah, napa Bung? Kula pengen ngumpulaken dulur-dulur anak-anak kula. Lho anak-anak jenengan. Lah iya, kula kan bapake wong Indonesia. Tekukup tak raup. Jawa, Madura, Sunda, Batak, Bugis sedaya anak-anake nyong kabeh. Apa wujude kae anakku tekukup tak raup. Piye carane ben aja congkrah, aja gelut, aja ribut perkara ekonomi, perkara pendapatan. Tekumpulaken semua suku ora pandang suku agama budaya kabeh anakku ya cara lurah ya semua wong Glempang dadi putrane Pak Lurah. Ora kena bancin di bancilatan, ora kena bedak-bedak. Nah, sekalipun sing wingi ora milih Pak Giono tetep dirangkul, Pak. Nggih. Ora sore kowe ora milih nyong, ora nambah beltek, ora bisa kaya niku. Apapun wujudnya wong bapak dadi bapake sedesa, modele kaya ngapa anak-anak sedesa ya kuwi anakku dekukup tirep ya kaya Pak Soekarno, Batak, Baduy, Bugis sedaya, Jawa, Sunda, Madura, Bali sedaya anakku kabeh kukup roben, guyub rukun kabeh, ana sing barep, ana sing teng, ana sing ragil, anakku kabeh kukup teraup kumpulaken tokoh-tokohnya pripun Mbah niki diparingi asma napa. Nek reuni kaya-kaya jenenge bocah, reuni sih reuni ke kayak modelnya bocah, reuni SD, reuni SMP, kurang masuk, kurang spesifiknya lagi, kurang tepat. Napa niki Pak Kiai? Mbok menawi paring asma halal bihalal. Rambung Ramadan ben ngapuran-ngapuranan menungsa karo menungsa. Akhirnya napa? Halal bihalal. Kula jaluk ngapura, kula nyuwun halale, jenengan aweh ngapura, jenengan aweh halale, jadi saling menghalalkan satu sama lain. Bulan jaluk ngapura, jaluk halale. Perbuatan gula, omongan gula sing nyelekit ora kerasa, guyon ora kerasa, gula digede pangapura. Semana uga jenengan jaluk ngapura, wis ngapurani itu baru namanya klop satu-satu halal bi halal. Beda cerita nek kula jaluk ngapura, jenengan awe ngapura tapi karo ngrasani, karo lambene muncu-muncu. Niku bukan halal bi halal tapi sidane halal bi ngrasani. Ya kadang kala mbokar badai ya tetap panas salam. Kongguan di sini peyek, di sini rengginang, di sini apa manggeleng dan sebagainya. Lah niki. Atau kita lihat dari doanya Nabi Musa. Salah satunya wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Bukakanlah, lepaskanlah ikatan dendam. Bukakanlah cara Nabi Musa, lepaskanlah ikatan pada lisanku. Ben kula matur napa yafqahu qauli, mereka paham apa yang saya katakan. Sing penting kan mudeng ini ku. Ora kudu kalimat sing ngeliuk-liuk, sing penting mudeng.
Lho orang ngendel ibu-ibu. Kadang-kala badak saking mungkin kesel li ngomong njaluk ngapura akhirnya aku ngrinyem ngomongnya. Tapi ndelala sing dijak ngomong mudeng. Mungkin saking kesel mon dibayang ngapura ibu akhirnya salaman set njaluk ngapura. Keselen mungkin kakean sing disalami akhirnya kesel le ngomong sidane ngrinyem. Pangunten iya pada-pada. Sing penting kan mudeng, sing baku niku mudeng niku. Kula maturna panjenengan mudeng. Walaupun ora patah jelas omongnya tapi kan mudeng. Poinnya kan yang penting yafqahu qauli. Bukakanlah ikatan lisanku, lepaskanlah ikatan pada lidahku, ben kula maturna apa mereka paham. Sopo Fir'aun dan sebagainya dan bala tentaranya. Loh. Maka halal bihalal saling melepaskan ikatan dendam satu sama lain. Halal bihalal saling melepas keraguan iri dengki satu sama lain. Insyaallah rampung Ramadan mlebu bulan Syawal. Ramadan hablum minallah, Syawal hablum minanas, selesai urusan karo Gusti Allah. Dadi wong sing iman ya sing bertakwa. Allahumma sing iman gue kepriwe innalladzina amanu wa amilu salihati wa aqamu sholata wa atuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala haufun alaihim wala hum yahzanun. Allahumma ya robbal. Wong sing iman nglakoni ngamal soleh termasuk niki wa amila shalihah wa qamus sholata. Apa maning ditok-tokna kabeh. Nggih Pak, Bun. Bun kula kopi wis aman, fokus anak dia wis aman wis aman. Nggih merusak nggih, merusak. Kresek nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, ngaten. Allahumma shalli ala Muhammad. Niku urusane halal bihalal. Ini adalah produk asli murni Indonesia. Walaupun niki adalah kalimatnya ketinggal bahasa Arab, tapi ini mutlak asli produk Indonesia. Panjenenganipun sinten wau? Mbah Yai Haji Wahab Hasbullah. Santrinipun Mbah Mahfud, santrinipun Sayyid Abu Bakar Sato. Niku sanad niku juga nyambung kepada Mbah Memun Zubair, nyambung kepada Gus Baha. Amin Allahumma. Ben kula jenengan ketularan ngalime para kiai. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, lajeng sing mesti rampung acara hablum minallah. Kula jenenganipun badhe ngajeng ning kula riku wonten para kiai. Niki mawon dicokaken. On. Nah. Nggih, ngapunten. Kula nggih jane ya senenge sing ngadeg. Kula. Tapi nggih ngapunten wonten para pepunden nggih kula riku ngumpul keteng mriki Mas. Penting ketinggal nggih. Makasih. Allahumma shalli ala Muhammad. Min sa'adatil mara'i sing mesti kula jenengan niki kepengin dadi wong sing bejak. Nggih. Beja saadah ta wong sing beruntung, nek saqawah wong sing cilaka. Lah kula rampung Ramadan, kita rampung wulan badhe Syawal rampung menika hablum minallah, hablum minanas sing mesti kita nyuwun karo Allah dadi wong sing beja. Tanda-tandane wong sing bejang kuwe carane ana pira, ana beberapa hal. Ana beberapa hal sing marai kulon jenengan dadi wong sing beja dunya akhirat. Min sa'adatil marai tanda-tandane wong sing beja kuwe ana pirang perkara dieling-eling wonten sekawan. Kinten Bu? Nomor 1 antakuna zaujatuhu sholihatan. Tumrape wong lanang duwe bojo sing sholihah. Tumrape wong wadon duwe bojo sing saleh. Syukur-syukur ayu. Syukur-syukur ayu. Mulane bapak-bapak sing kira-kira bojone ora pati ayu monggo kula aturi pada diganti. Ngapunten Bu, ibune aja menteleng. Kuli menteleng karo ngrasani yen ora waras. Nggih. Anta
takuna zaujatuhu salihatan. Tanda-tanda wong sing gejak, keluargane sing barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Ana tanda ciri-cirine. Nomor 1 seorang suami, nomor 1 atau seorang istri yang pertama antakuna zaujatuhu salihatan. Tumrape wong lanang dadi kepala rumah tangga yang pertama adalah kon padan duwe bojo sing salehah. Ayu tembung cantik tergantung siapa sing mensifati. Saya ulangi, cantik tergantung siapa sing nyifati. Ayu cara gula beda karo carane Pak Lurah. Ayu carane Pak Lurah beda karo carane Pak Kiai. Ayu mungguwe Kiai beda kaya mungguwe gula. Mungguwe gula beda maning karo mungguwe Gusti Allah. Fasalihatu qanitatun. Wong wadon sing soleh solihah munggu ngarasa dalam Allah. Ya kue yang pertama qanitatun, taat karo suami. Hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Ayu menurut Gusti Allah kula ulangi beda cara gula. Mangke beda cara Kanjeng Nabi jelas beda kali kula jenengan Pak Lurah sedaya. Angger cara Gusti Allah kepripun? Fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Ayu wong wadon sing cantik mungguing Gusti Allah teng Quran wonten. Yang pertama adalah qanitatun, ya kuwe wong wadon dibojo karo wong lanang njur taat karo suami. Ahli ibadah taat karo bojo lanang, menjaga kemaluan ora diler senggon-enggon, aurate tertutup ora diler senggon enggon, awake cilik katoke metet-metet kaya plinteng. Lah coba, lah ya niku mungguhe Gusti Allah. Lah nek mungguhe Kanjeng Nabi kepripun masulin? Ayu mungguhe Kanjeng Nabi khairun nisaikum alwadudul walud. Wong wadon sing ayu kuwe cara Kanjeng Nabi kepripun masulin? Nomor 1 adalah wong wadon sing gede tresnane karo suami, karo keluarga. Nomor 2 al-walud, wong wadon sing bola-balik manak. Ya. Jadi ada kabar gembira. Sing dalam meteng ada kabar gembira. Ngaten nggih? Al-wadud sing gede sayange. Al-wadud sing gede tresna welas asiye, ya kue istri sing tresna karo bojo lanang, sayang karo anak-anak, sayang karo keluarga. Nomor 2 al-walud, apa itu? Wong yaiku ibu sing subur, istri sing subur. Cara mandirajan ya sing dela-dela. Niki cara Kanjeng Nabi. Mengko beda maning ayu mungguing Pak Kiono. Takoni Pak Lurah. Lur, di Lurah. Pak Lurah. Napa masulin? Ayo cara rika kepriwe Pak Lurah? Wong wadon terus rambute ireng menges, terus mripate sipit, terus lambene kaya tangringan kodrok. Niku cara Pak Lurah. Pipine nduren sejuring mungguing Pak Lurah. Cara kula beda malih. Ayo cara masulin, cara gula beda lagi. Ayo kue sing dedek piadege paswiraga wirupa wirama. Lajeng apa maning? Batuke rada amba. Mripate mblalak-mblalak. Alise nanggal siji, irunge jambu mede. Lajeng untune miji. Utu miji duren Pak Lurah. Kegeden. Untune miji timun, kemudian lambene nyigar delima. Apik mincis-mincis kaya kowe dijamin bocah cerewet ya, dijamin bocah cerewet. Niki. Dan nomor 1 terus saya Kanjeng Nabi napa? Wong pengen bejak keluargane, nomor 1 adalah kon duwe bojo sing salehah.
ayu cara mungguwe Gusti Allah kelawan mungguwe Kanjeng Nabi. Ya kowe wong sing taat karo pangeran, taat karo Kanjeng Nabi, bekti karo suami, tresna karo anak-anak, keluarga niku nek cara Gusti Allah kalian Kanjeng Nabi. Allahumma. Mereka nek mung terima ayu-ayu tok nyatane hari ini kena digawe. Ayu wajah kena didamel nggih Mas. Lah iya jaman bocah umur 7 tahun ireng kayak totok menyan. Dia ya bulu kan apa begitu dirawat di rumah nganggo skincare, nganggo scarlet glowing, kurang pasah sunlight. Ucap weh. Lah iya, tapi ayu mungging Allah beda karo kula jenengan. Mulane kula matur sing ayu iya, tapi ayu niku tergantung sapa sing nyifati. Cara mas-mas apa? Ayu niku relatif, tergantung sapa sing mensifati. Jadi kita nderek dawuh Gusti Allah karo Kanjeng Nabi. Mereka nek ngikuti omongi menungsa ora rampung. Nomor 1 antakuna zaujatuhu sholihatan. Wong wadon sing sholihah lan nek ibu duwe garwa sing saleh. Nomor 1 mereka nek apa-apa gumantung karo bibite. Kenapa? Urusan nomor loro. Ayyakuna auladuhu abror. Konduwe dhuria anak-anak sing abror. Apa gue abror? Bagus. Sing bagus sing kepripun? Sing saleh. Salehah. Kang aran saleh. Nadani baik. Bagus atine kerono saringil ngilmune laku parekah lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane damel anak sing soleh-solihah ora sawite bocah lahir mboten ternyata mencetak anak soleh-solihah awite saka kandungan. Lah kandungan diawali saka bibit sak kloron. Bocah modele kaya ngapa ora adoh saka bibite saka wong tuane. Mulane jare kon milih tebu ning aja tebu sing bolengen. Kan kaya niku. Nomor 1 milih mulai yang pertama niki bibite antakuna zaujatu sholihah. Antakuna zaujatu sholihatan sing kakung sing soleh sing estri kang salehah. Mereka ni bocah model kaya ngapa ora adoh saka model-modele wong tuane. Biru abaakum tabirukum abnaukum. Bocah model kaya ngapa ngikut kelawan bibite. Wong tuane kampret anake kalong, wong tuane nyopet anake. Karena imbasnya nomor 2 ayyakuna auladuhu abroron kon padha duwe anak sing saleh salehah. Wis milih bibite wis ketika hamil ada proses lagi 4 bulan. Teh sing nggih Bu, teng mriki nggih. Selamatan pokoke nggih nenangkane kepenak dile-dile selamatan dile-dile pada meteng sih. Dile 4 bulan selamatan kepungan, ke 7 bulan selamatan kepungan jenengi bocah nyembelih wedhus kekah sisan. Jenengi bocah kekah napa alhamdulillah. Itu namanya proses napa Bu? Proses rupa-rupane nalikane teng kandungan 4 bulan dibacakan Al-Qur'an sholawat. Hati-hati wong meteng kuwi rekasa ora kaya zaman siki. Meteng lagi 4 bulan metu kelayaban golek tim ayam. Wengi-wengi mben zaman biyen ya Allah sing arane wong meteng rekasa biyen kudu masyaallah metu-metu wengi-wengi ora bisa nginep-nginep nang ngone sapa senajan lagi rewang-rewang nek bisa aja ora kena lagi meteng ora kena inep-inepan nang ngone wong zaman kuna sik kita ambu meteng besok nggon-nggon. Inggih kaya-kaya nyong kan urung tau meteng. Iya kaya-kaya.
Kene niku 4 wulan 7 wulan Quran diwacakna. Lagune sing apik Mas Quran sholawat. Sholawatan sing apik, syair sing apik. Warahatu ruhi. Berarti podong weteng elus-elus. Warahatu ruhi. Rajaku rabbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam warahatu ruhi rajaku rabbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam. Saya lagi motong zaman sikil lagune top. Sing paling parah malah lagune salah alamat. Kusana kemari membawa alamat jeng-jeng. Bocah bayi lerek keder. Ibu ya, nomor 1, nomor 2 ayakuna auladuhu abroron. Perhiasan dunia sing langkah regane tandingane. Rega sing go tandingan ndak ada ora kena tuku karo duit, karo emas, karo tembaga, karo timah apa bae sing mulia nang alam dunya adalah duwe dzuriyah, anak-anak sing saleh salihah. Semoga-moga sing sami ra undang pada meteng kabeh. Amin Allahumma. Anak-anak sing saleh salihah. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Nadane Bayati kita sholawatan. Apa Mas asmane grupe? An-Nadar. Hah? Ahad pon. Bagus. Ahad 5 pon 7. Rolas. Ya. Siji karo loro rolas. Wis muga-muga rolas. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammihum min adh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wa sammihum min adh-dhanbi wa ghafaru dhunub Allah. Maulaya salli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi على حبيبك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وعندي لمدة محمد وابا بكر صديق خير صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى النعيم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وعندي لمدة محمد عمر ابن الخطاب
Nabi halana مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومشتكى ضعفاء نرجو من فضل المولى اقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وعندي لمدع محمد غير العالي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وعندي لمدح محمد غرم العالي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير وسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang ngemuji terang repote sebab wajahe ketinggal jelas
kados rembulan tanggal 15 wateke sabar manahe ikhlas tentang miskin piyambake welas hasbunallah hasbunallah sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma shalli ala Muhammad jare kon duwe bojo sing salehah sing ibu-ibu mbak-mbak ya sing saleh ayu mungguing menungsa karo ayu mungguing Gusti Allah napa Kanjeng Nabi niku nyatane beda. Mulane kula matur ayu niku tergantung sapa sing nyifati. Lah nggih, ayu cara Pak Lurah beda. Pak Lurah wong wadon ayu sing priwe? Sing ginuk-ginuk. Ngawake kaya ketokan wit randu. Misal. Lah iya kan beda-beda Mas, beda. Yang lah pengen sing untune gingsul ana, sing bathuke ambak ana, sing pipine separo tok ana ya. Misalnya kayak ini, dadi beda-beda. Mulane kula matur, ayu mungguing Allah, ayu mungguing Kanjeng Nabi. Nah niki wonten resep, wonten apa Bu? Kersa napa mboten tek wae resep ben dadi wong ayu, wong ganteng. Kersa nggih? Niki carane dadi wong ayu wong gandeng nomor 1 niki siji bae ngesuk ngundang maning. Lah nggih niki kan kula matur tanda-tandane wong sing becak ana papat. Niki kan wau nembe kali napa nggih Pak Lurah nggih. Misale loro niki kan ketone rada Jawa dadi loro disit sing lorong ngesuk tek ampirna kepriwe. Mesing jangan kula teng Banjarnegara malih mesti tek ampirna kon nggone lurahe wae. Ki loro sing loro diaturaken Pak Lurah misal terus mawon nggih. Nggih pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Resep ben ayu mungguing Allah kalawan Kanjeng Nabi. Mulane saya matur dari awal ayu niku tergantung sapa sing nyifati. Niki. Carane resep ayu saking para ulama para kiai nomor 1 sing paling utama niki adalah kon pada seneng tangi gasik. Jam 3 esuk. Nggih Bu nggih. Tangi gasik wong nyatane kan nang Mandiraja ana adzan loro adzan kuke wong tahajud karo adzan ngarepe subuh nggih jam 3 nyatane as-salatu khairum minan naum sing bener salate dawa nome cendhek sing bener as-salatu khairum minan naum kudune kaya niku salate sing dawa naume cendhek maksude salate sing panjang turune sing cendhek lha nek nang Mandiraja glempang as-salatu langsung cendhek khairum minan naum ya turune dawa banget lali sisan. Mulane sunah ini Pak Lurah, sunahe adzan subuh niki kesunahan mawon. Sunah wong adzan subuh nek saged aja apik-apik. Aja apik-apik. Maghrib ngisa sing apik ora masalah gentawang, ora masalah. Tapi nek subuh nek saged aja pati apik-apik. Soalnya nek kapikan ki malah ndareni bobo.
Ayo penak temen kadane suarane sapa, kayak penak temen go turu malah tambah lali. Nek bisa aja sing apik-apik digawe sing rada rapik. As-shalatu khair minan naum. Sing krungu kan ora kuat. Iya nyong tak tangi iya. Ayo niku. Jadi maghrib ngisa apik ora masalah sing gentawang lare-lare sing ngadan. Tapi nek sing subuh nek saged aja pati apik-apik. Kenapa? Ya men pada cepet tangi. Digawe lanung as-salatu khairum minan naum. Aduh lah penak temen lah tak turu maning lah. Ya sitane malah kaya niku. Nah, kue anak adan loro. Adan pertama ngguke wong tahajud, adan kepindho nggo ngarepi salat subuh. Jam 3, setengah 3, jam 3, sulusul lail. Mulane cara Imam Ghazali nek kepengin donga dijabah kudu ngerti adab. Adab wong donga salah satunya adalah minal auqati syarifah, mencari waktu-waktu yang mulia. Yang pertama adalah sulusul lail, nalikane sepertelone malam hari, sepertiganya malam. Pas jam 2 jam setengah 3 ibune digugah nang muadzin, set perlune anak as-shalatu khairum minan naum, ibune jenggerat kaget tiba kang amben. Tangi ibune langsung nggih Bu nggih jam 2:30 mesti tangi nggih Bu nggih. Nggih bar tangi terus nguyu. Ya wis, bar nguyu terus turuman ora cewek. Kebangetan banyak. Eman. Wong digugah nang pangeran jam 2:30 ora gelem ngapa-ngapa eman. Silakan pipis, resik-resik, tohero, sesuci, mundut banyu wudu, set, kemudian ora ketang, rong kecap ndonga, rong rakaat salat digelar sajad. Hae. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa ayab'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Nalika ing wanci dalu kula jenengan wong nyatane menungsa kan akeh dosa kaya kula pribadi gedhe lupute akeh dosane. Nggih Bu nggih? Nggih. Ya wis ora apa-apa lah. Ya jenenge pe menungsa kula ya menungsa Pak Lurah ya menungsa. Gedhe pangkate dhuwur derajate kaya ngapa menungsa tetep saderma menungsa. Menung sok ora rumangsa, menungsa menus sing kakean. Ya Pak Lurah. Niki, ora sapa-sapa lah nggih, ora sapa-sapa. Lagi kula jenengan kakean dosa ora gelem tahajud sik kepriwe. Nabi sing ora duwe dosa maksum terbebas dari perkara dosa tur dongane landhep. Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad sandamel. Bagi Nabi Muhammad tahajud hukumnya wajib. Nek bagi kita umatnya cekap tapi sunnah muakkadah yang sangat dianjurkan. Nggih. Bagi Nabi Muhammad tahajud wajib sulusul lail. Kemudian kula jenengan ayo rong rakaat salat, rong kecap donga di waktu itu dongane landhep. Nabi sing ora duwe dosa pe mempeng tahajude nyembah teng Allah nyuwun teng Allah, semua nabi salat tapi carane masing-masing. Saya ulangi, semua nabi punya syariat yang namanya salat cuma dengan caranya syariatnya masing-masing. Mesti Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim punya putra Nabi Nabi Ishak. Nabi Ishak punya putra Nabi Yakub. Nabi Yakub punya putra salah satunya Nabi Yusuf alaihi salam. Jalur Siti Sarah. Kalau jalur Siti Hajar, Nabi Ibrahim punya putra dari Siti Hajar, punya putra namanya pun Nabiullah Ismail alaihissalam sampai ke bawah nurunakan Abdul Muttalib, nurunakan Sayyid Abdullah, nurunakan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi poma nyuwun teng Allah. Rabbi habli minas salihin. Nabi sing jaminan swargane ora duwe dosa, ora duwe luput, ora duwe salah, dosa gedene dosa. Tongane landhep sisan kekasih pangeran Nabi. Kue bae Nabi menyempatkan wektale kon padha nyembah teng Allah ing wanci dalu. Lah kula jenengan turu karo salate akeh pundi Bu?
Ya berarti pada karo nyong berarti. Ora sapa-sapa. Wong kula ya belajar jenengan belajar pada belajar. Nggih. Nggih niki wanci dalu kula jenengan nyuwun teng Allah. Cara Mbah Yai kisah iniku wong nek kepengin dongane landhep si priwek kon nyuwun tapi nggon antrian sing ora pati akeh. Jenengan tindak saka Mandiraja nglempang ngebis numpak tayo bis cilik. Odong-odong maring Demak. Ngono masuk angin. Numpak odong-odong maring Demak numpak odong-odong. Masya Allah. Ya wis, ibune maring Demak set. Mangkate jam pira, Bu? Pak. Mangkate ya rada wengi. Mangkat jam 11, jam 10 wengi ke bareng Isa. Ya jam 9 wis kumpul urutik-urutik bareng Isa. Kumpul jam mangkrin. Badhe Isa ndonga bareng ben selamat perjalanan nggih. Ngo jam 9 tet star. Mangkat dukin Demak paling ora ya jam-jam 2:30. Wong wanci-wanci wengi kaya nika. Biasa nek makam wali biasane kathah wong jejaluk. Wong kena wengi-wengi sing jaluk ora pati akeh, pengemis ora pati kathah. Ibu wis persiapan gawe duit 10.000. Jebule sing teka mung wong loro, wong liyane pada turu, pengemisnya pada turu. Kutulangan jam 2:30 sih, liyane pada turu, ana wong loro pengemis nyamperi ibu, ibune persiapan ki 10.000 tak sedekahaken gandeng sing teka wong loro tok. Ya wis lah, wis niate kang omah nyah 5.000 pengemis oleh akeh turut cepet. Beda nek kula jenengan dugi mrika rada sore, gedene jam-jam beduk, otomatis dugi mrika pengemis kathah-kathah sanget, ibune wong nyatane wis persiapan 10.000, wonge akeh, pengemis akeh. Ya wis ngantrine suwe, oleh mung semana 1.000. Pak niku simbol kula jenengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nalikane wanci dalu. Liyane pada turu kabeh, kula jenengan sipo wanci dalu insyaallah oleh lebih cepet tur luwih kathah. Amin Allahumma. Niku nyuwun anak-anak sing saleh-saleh. Sing nomor 3 tanda-tandane wong sing bejak. Ayyakuna hulatauhu sholihin. Perkumpulane, paguyubane, kembulane karo wong-wong sing saleh. Apa kayang apa wong niku tetep tergantung kumpulane. Mas Ulin, nggih pripun Mas? Kula niki ditakdir. Ditakdir ngapa? Kados derajate Gus Mik. Sing kepriwe maksude? Kula ngerangkul para preman-preman, ngerangkul orang-orang malam nikah. Oke, kalau zaman Gus Mik jenengan tiru mangga. Pertanyaannya adalah jenengan sing bisa nggawa preman apa jenengan sing kegawa preman? Mung nang kono tok. Kalau zaman Gus Mik oke, Gus Mik dilawan. Ndak. Pertanyaannya adalah kalau orang-orang sekarang nyong arep dakwah nang kana sing peteng-peteng nika nang dalan-dalan nika mangga. Cuma pertanyaannya adalah ketika jenengan punya pedoman kaya niku, pertanyaan cuma 2, jenengan sing bisa nggawa preman mlebu maring agamane Allah apa malah jenengan sing kegawa. Kan kaya niku Ibu, mung kari niku mung kuat-kuatan mawon ngoten nggih. Niate wis apik mangga, tapi nggih dikuati sing temen nanan. Hulatauhu sholihin, perkumpulan orang-orang yang soleh. Mulane anak jamaah niki rutinan semaan Al-Qur'an. Niki hebat. Mereka ini apa? Walau bi ayatin. Orang ketang seayat. Masyarakat gelimbang kudu ana ayate Allah. Inna nahnu nazzala dzikra wa inna lahu lahafidun. Allah sing ngudunaken Quran. Allah sing langsung ngreksa kelawan Quran. Maka resepe sapa wong ngepeng dijaga reksa keteng Allah. Mulane atine kudu ana ayate Allah. Gunung yang jenengan lihat, Sindara, Sumbing, Merapi, Merbabu, Gelut dan sebagainya. Suatu saat anak kalane meledos 2 air. Nyor orang ngageti lah. Ora. Gunungnya meledos, ya Allah Gunung Merapi Gelut, tes. Der. Gunung kuwi ngageti, gunung meledos kuwi ngageti. Tahu mau nang Mandiraja ana gunung meledos cerit ndak ada Mas. Gunung cerit mboten wonten ngageti. Itulah kenapa dulu Mbah Jumatil Kubro ketika Gelut pada hureg, Merapi pada hureg,
Mbah Jumadil Kubro atawa Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir Sayyid Jumadil Kubro niku matur teng Allah, ya Allah niki pripun gunungnya meledos, nek gunungnya jeblok, otomatis masyarakatnya kocar kacir. Lah nek umatnya kocar kacir, ora kober ngaji, ora kober sholat, fokusnya nyelametna wedhuse, nyelametna bebeke, nyelametna keluargane dan sebagainya. Wis ora kober ngaji babar blas. Pripun niki Gusti Allah mikir, akhirnya Mbah Jumadil Kubro ketemu nopo ayat teng Quran, gunung bisa adem diwacakna Al-Quran. Sing maca nyatane kekasih Allah, dongane landhep nung gunung jeblok silakan. Ning aja gawe ganggu umat Kanjeng Nabi. Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung meger-meger kaya nika tunduk karo wacanan Quran. Lho iya, Merapi kelut gede kaya ngapa? Dia adalah makhluk. Lah Quran ayatnya sing gawe makhluk. Masa iya anak abdi wani karo bendara ndak bisa. Lah itulah yang dicontoh oleh Mbah Marijan Roso. Mbah Marijan Allah yarham, swargi Mbah Marijan muga-muga jemur kubure padang dalane. Mbah Marijan Allah yarham ketika Merapi hureg, Mbah Marijan niku maca donga, tapi wong Jawa ya cara Jawa Mas. Donga cara Jawa. Wong Jawa kan done hana cara kadata sawala pada jayanya maga patranga. Lah niku Mbah Marijan niku ketika Merapi hureg mundut kendang maca kidung donga Jawa syair nika. Donga Jawa syair nika dijenengi kidung kacer. Lama-lama mriki para ulama penasaran jane kidung kacer anu apa. Ternyata kidung kacer adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin. Iku ayat ing dalam surah Al-Hasyr. Mulane karena ilate Jawa ngucap Al-Hasyr kangelan kepenake kacer. Longgi, mulane sampean besok ya niki ilmu. Benjang Mas sampean besok ana sing dadi wakil bupati, nyalon bupati silakan. Wakil kepala dadi lurah silakan. Niki nek jenengan kersa nganggo ora apa-apa. Jenengan nek lagi nyalon, buku anu nyalon utuh salon potong rambut, nyalon dewan apa nyalon apa, nek dijujuki tanggane manuk kacer aja ditampa. Paham? Kenapa? Lagi gunung kenang kacer boresitan jeblok pamaning nyalon dadi lurah. Lho, gunung kenang kacer bewurung apa maning dadi lurah. Niki sing ilmu kena percaya ora ya kan ora masalah. Penting kula wis ngomong wis matur. Besok wong jenenge wong saengan kan segala cara. Kan kaya niku, saengan ya segala cara. Lah cara sehat ya alhamdulillah. Lah sing ora sehat niku sing perlu kita antisipasi. Lah nek ana jenengan nyalon lurah, nyalon dewan besok 50 tahun mengarep setua pada ya. 30 tahun mengarep atau 1 tahun ke depan kan ora suwe. Jenengan kok dijujuki manuk kacer, ngapurane matur nuwun nggih Pak, tambah tapi diwena wong liya maning. Tambah mbok nglaran, ditolak mentam-mentam mbok nglarani ati. Cekel cek pena wong liya aja ngingu manuk kacer. Mergane gunung kena kacer be burung apa mending mung trima nyalon lurah. Niku kaya niku cara ilmu Jawa. Kena ya tinggo ya monggo, ora ya ora masalah kula wis ngomong kaya niku. Lah nggih niki dasare wong nyatane anada sare lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Niku Mbah Jumadil Kubro. Mbah Jumadil Kubro punya anak asmanipun Mbah Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi, terkenal di Sunan Gresik. Gresik punya putra Sayyid Ali Rahmati Laraten Rahmat Sunan Ampel Surabaya. Sunan Ampel punya putra namanya pun Sayyid Makhdum Ibrahim, terkenal di Sunan Bonang. Bonang punya dulur namanya pun Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Derajat. Sunan Derajat Sunan Bonang punya murid asmani pun Raden Mas Said Brandalu Kojoyo, terkenal di Mbah Sunan Kali Joko. Nggih. Piyayine nek teng foto kulon nyawang ganteng, masyaallah, bangir putih rada cilik gondrong blangkonan. Apa kok? Niki kula kan masyaallah ngalap tabarukan, ngoten nggih, ngalap berkah Mbah Sunan Kali Jogo. Allahumma sholli ala Muhammad.
kumpulane keluarga sing saleh-salehah niki masyaallah saya kumpulan wis hebat. Muga-muga ya kesasaban barokah Al-Qur'an. Amin Allahumma. Nggih, sing nomor pira mau? Papat ayakuna rizquhu fi baladihi. Nek saged kon pada luruh rezeki, golek rezeki nek saged nang negarane dhewek. Kula mboten maido sing teng Jogja, sing teng Hongkong napa sing teng Puting nggih. Niki kan cara ngilmune kados niku nek saged. Wandene nang wis ora bisa ya pripun malih, tapi kan nek saged. Lha sing teng mriku-mriku ya kepene kerjane nang sing perkara keluarga. Mung dilala rezeki nek nang luar negeri nggih ditongakna sing teng mriku-mriku para TKW TKI paringi sehat kabeh. Kondur motor rezeki kathah bisa mensejahterakan keluarga lan kanca batir dulur tangga para Allahumma. Cuma kan niki rumus nggih nek saged napa kon padha golek rezeki nang negarane dhewek, syukur-syukur nang kabupatene dhewek, syukur-syukur malih syukur begja nang desane dhewek. Kepripun rezeki sepiraha nyanding anak nyanding bojo nyanding keluarga. Amin Allahumma. Nggih ya robbal. Ora akeh, ora setitik balik kang kana dumes mulia atau saka bojo wis ilang cintane karo bojo balik-balik gugat cerai. Ora setitik. Wis mulia sending jaluk pegatan, mulia sending jaluk pegatan di bojo kana-kana balik-balik jaluk pegatan. Nah niku naudzubillahi min. Maksudnya ini kan ngilmu saking para kiai dugi Kanjeng Nabi nek saged syukur bejak golek rezeki nang daerahe dewek. Pira-pira lah rezeki agal tum nikmatullah wa lam tashkuru lahu. Salah satu penyebab matine ati adalah kulun jenengan pada mangan nginum nang bumine Allah walam tashkurulah tapi langkah syukure karo nikmate Gusti. Muga-muga kula jenengan diparingi sing ati sing jembar, ati sing lapang dadi saged nrima lan nampa rezekine Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma ya rabbal ana papat mau napa Bu? Min sa'adatil mar'i nomor sing awal adalah antakuna zaujatuhu salihatan. Nomor 2 kon pada ngapa ayyakuna auladuhu abrar. Nomor 3 ayyakuna hulatauhu salihin. Nomor 4 ayyakuna rizquhu fi baladihi. Nomor 1 kon mencetak keluarga bapak ibu dulu sing saleh salehah. Nomor 2 anak-anak sing saleh salehah. Nomor 3 kumpulane karo wong sing saleh salehah. Nomor 4 rezeki sing lancar kada berkah syukur-syukur nang daerahe dhewek. Resep ben ayu niku wono apa? Kon pada seneng tangi gasik jam 2:30 pada sholat hajud ora ketang rong rekangat ora ketang rong kecap kon pada nyuwun karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo sami nyebat. Ya Allah makmur temen ya Mas zaman siki ya. Luar biasa urung apa-apa kopine, urung apa-apa PLTU-ne, gede-gede insyaallah. Ya Allah. Nggih niki paringi nadane apa ya Mas? Serat penjajah ben gede syukure karo nikmate Allah Subhanahu. Zaman Mbak Chandra, sini mau Chandra Wecana, ulim babat-babat kok keluarga leluhur gelempang, ulim babat-babat kaya ngapa rekasa kita kari manggoni kari bagusi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kawula cilik padha nelangsa sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa akeh wong gereja pakasa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngateng bondo sebab edan
marang bondo kalamun qadimul la yumallu سماؤه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جري وخيراتي Kawula cilik padha longso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya padha disiksa akeh wong kerja bekesa ngorbanake sanak batelan tangga saka wong Jawa ngatong bondo sebab edan marang bondo kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun fi qalbi 'inda jali wa khairati Kawula cilik suwal katut goni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambet saben dina sebab serakahe panggede padha mikir wetenge dhewe padha nraca sekarepe dhewe kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jali wa khairati Kawula cilik soal katut goni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab serakahe panggede padha mikir wetenge dhewe padha nraca sekarepe dhewe kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jali wa khairati padha sambat padha gledak padha ngatang-ngetan apa nyawa separan-paran padha nangis ora duwe bondo tegal sawadi nandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimul la yumallu
nyawa separan-paran padha nangis orang duwe bondo Tegal sawadin tinandor kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun ati mulai malu tanazzal Muhammad. Abu Lais ditanya oleh seseorang, Syekh, limada? Kenapa? Kula niki ndonga kaya laka perubahan. Setiap kita nyong rika pada ora Cilacap ora Banjarnegara. Kocapa ndonga wis 4 tahun, kadang ana sing urung dijabang ibu nggih. Pada ronyong. Lah ya papa. Lah jenenge wong ndonga to li embuh. Nyuwun teng Allah Ibu, nyuwun kalur-kalur. Napa mawon disuwun kadang kala ana sing rong dina kelakon wonten, seminggu dadi wonten. Ana sing 4 tahun urung kunjung-kunjung. Niku akhire tiang niku matur, "Kiai, kenapa kula niki ndonga urung dijabah?" Sehingga wong nek njaluk urung kelakon pirang-pirang tahun dewek tanpa wangenan, tanpa ujung, sehingga kadang-kala kita suudzon karo Allah. Apa malaikat pensiun, nggih? Apa malaikat las, liburan dan sebagainya. Sehingga suudzon itu tumbuh dalam pikiran kita. Priwejane kita ning jare kon ndonga ora dijabah-dijabah kaya niku. Kiai niku dawuh, Abu Lais dawuh, yang menyebabkan dungamu itu terhijab atau terhalang adalah gara-gara siliramu. Loh, salah kula napa Kiai? Lah kowe mung jaluk-jaluk tok ora mikir sing bisa menyebabkan dungane kabul. Lho napa? Mautul qalbi, sing menyebabkan hati kita, sing menyebabkan dunga kita tertando atau terhalang adalah gara-gara matine hati. Jaluk tok orang mikir sing marekna doa itu terhijab apa? Nopo matine ati gawe menyebabkan kula jenengan donga kaya urung kelakon. Nggih. Lho sing menyebabkan matine ati napa Kiai? Abu Lais dawuh ana 5 perkara sing menyebabkan matine ati. Pinten Bu? 5 gangsal. Rukiai ora basa. Pinten Bu? 5 ya ora apa-apa lah. Kene sing nom iki. Bujang sisan iki ora apa-apa. Sing nomor kula wau mangkat ngakangan nama Mas. Ana ibu-ibu matur, "Nyong krungu, Bu, ndarane ora nyong krungu." Oh, bocah wis gede. Ya ngono. Jane ku lembatin wong timpane kono ora gede. Ya Allah, nggih, ngapunten. Loh. Ini bukan cilik, ini adalah lemu yang tertunda. Kocapa ana 5 hal sing menyebabkan matine ati. Mulane pengen ana getaran datang Allah, nyun teng Allah kudu ada getarane karo Allah. Mulane sing duripna atine. Sing duripna napa? Mulane cara mandiraja, cara urip kon karo ati. Lha niki sing nyambung datang Gusti Allah ati. Sing nomor 1 penyebab matine ati nomor 1 araftumullah taala falam tu'addu haqqah. Nomor 1 adalah penyebab matine ati. Nomor 1 adalah kulon jenengan pada jaluk teng Allah tapi tidak memberikan yang menjadi hak-haknya Gusti Allah. Jaluk tok isine tapi kita tidak bisa memberikan apa yang menjadi haknya Allah, kewajiban kulon jenengan. Anak adzan, hayya 'alas shalah. Kayak nang
radio ya Mas ya, jebule ya. Luar biasa. Iki sone sing apik, suarane nyong tak bodol. Iki sone sing apik. Iki ngesuk nek nyong ngaji iki sone digawa maning iki apik. Ya Mas, muga-muga laris. Nek ya ditanggap suara laris suara ditanggap dia akeh. Ngesuk nek ngajar iki sone iki apik. Ayyala shalah. Angger teng Mekah, Medina kowe beradzan laka puji-pujian. Beda karo glempang. Beradzan nang glempang nganggo puji-pujian. Robbana kaki-kaki sing puji-pujian. Robbana ya Robbana. Karo mandan pegak. Pakai udut sih. Robbana zalamna anfusan. Megap-megap melasi banget. Wa ilam taghfir lana wa tarhamna. Kita ini teka-teka pada lanakunana minal khasirin. Teka tuk siji set. Ana sing mandan dablek udut nang ngarepan ngenteni enteng. Monggo ndengin Pak Kiai, kayak ngenteni ki lumayan 500 perak ki ya. Ya wis kene sabar Kiai sabar. Ya sing ngono tintengna. Kene puji-pujian wong rada pegel atine sih mulane nambani atine dhewek. Tombo ati. Atine pegel sih nambani atine dhewek. Kira-kira si monten bandel bae, lah kene rada keras. Lebu, mangke Kiai seprapat batang. Tiuruki anjong-anjong inggih Pak Kiai. Ya. Nika. Angger teng Makkah Madinah laka kaya niku mergane apa? Adzan begitu waktu salat masuk wis pada standby jamaahe. Lah imam salat kados Syekh Bandar Balila, Syekh Abdurrahman Az-Sudais niku ketika rawuh ngenteni pada kumpul salat pada bangkat nembe keri-kerian. Memang kesunahane imam rawuh niku keri-kerian. Men keton wibawane. Lah ngerti tiru nang glempang ora bisa wong kiyaine adzan dewek, qomat dewek, puji-pujian dewek, ngimami dewek, makmumi dewek. Lah nek tekane keri ngalamat ora jamaah. Ngerteng Mekah Madinah mboten mulane tidak ada acara puji-pujian. Paling sing pada wiridan mangga, tapi ndak ada acara beradzan muadzin puji mboten wonten. Beda nek teng Mandiraja. Kenapa? Karena kula jenengan ngentosi para jamaah pada kumpul. Ana sing nembe Kang Pasar ya tak enteni. Mulane sholawatan karo ngapalaken asmane Wali Songo Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Misale kaya niku nggih ngumpul tuk sending nembe wis pada kumpul penumpange, mumpung esiana waktu nggo salat zuhur mangkat tancap gas. Tapi nek Makkah Madinah mboten. Terus malih ibune kadang penasaran, Mas Udin niki ngerteng Makkah Madinah dening imame rawuh, dening dikawal karo pengawalan ketat nggih. Ngrenang glempang ora perlu. Ora perlu dikawal imame rong saka kono pasar Mandiraja tekan kene dikawal mboten perlu. Kenapa? Teng mriko Mekah Madinah niku jan kaya-kaya setengah saking mboten aman. Maksude napa? Percobaan pembunuhan para imam, sentimennya tinggi. Ada khawarij merasa paling benar, ada ini, ada itu, aliran warna. Bahkan ada yang pernah tragedi ingin mencuri makam jasad Kanjeng Nabi, membobol makam Kanjeng Nabi, mau jaga ketat bun ini itu. Lah teng mriki mboten perlu. Teng mriku mboten aman lho. Sayyidina Umar dulu dibunuh ketika sholat subuh. Sayyidina Ali dibunuh ketika sholat subuh. Sayyidina Utsman dibunuh ketika nulis Quran. Mulane ibu neng buka Quran nang tengah-tengah Quran ana kalimat rupane abang, kalimat wal yatalaqqaf rupane abang. Niku salah satu tafsirannya adalah dulu kecipratan darah astanipun jeng Sayyidina Utsman ketika lagi nulis Quran. Mulane abang, ibune nek orang ngerti kan kadang lah salah sangka. Idene abang apa tintane enteng apa ya dene dewek abang. Nah, malah kadang lagi anak walon apa ya dening dewek bae ngane-ngane mboten. Niku salah satu tafsirannya adalah dulu zaman Sayyidina Utsman lagi nulis mushaf tulisan Quran mriku ngaten niku tulisannya gede-gede, urunganna tanda baca, urunganna syakal, urunganna harokat.
oleh paringi harokat, paringi syakal oleh ulama berikutnya Abdul Aswad Ad-Du'ali dan seluruh murid-muridnya. Jadi kita hari ini Bu bisa maca Quran kepenak ngerti Fatha Qasrodoma, diwaca rong ketukan, 5 ketukan apa niku gara-gara ulama-ulama kulun jenengan. Nggih Bu nggih. Mulane kalau tidak ada para alim, para ulama kulun jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku teng Makkah Madinah percobaan pembunuhan kaya-kaya nyawa murah pol. Beda karo Mandiraja, Masya Allah adem, nyaman, aman nggih Bu nggih. Saking amane masjid dina-dina kosong. Nah, lah niki mulane Masya Allah. Niki lare-lare, mulane kula matur kaya Pak Lurah menggiatkan tidak hanya pemerintahnya saja lare-lare. Irmus, grup hadrah, sengkut gumregut, sayek saya koproyo, sarang-sarang innama ya'muru masajidallah. Lebitane karo yu'amiru. Nek yu'amiru, cara Mbah Ya Subhan Ma'mun, ammaro yu'amiru ta'miron. Ta'mirul masjid, kirasatul bina wa zakharifuha. Mung sekedar mais-maisi bangunan, tingkatnya didurna, menarane sing dhuwur, tawane sing gentawang, speaker sing ngatusan juta, speaker sing puluhan juta, karpete sing dhuwure kandele 4 meter. Sing empuk mangga ternite digawe PVC sing apik mangga ngisore aja pati keramik ya rada munggah granit kurang dhuwur kurang marmer dan sebagainya mangga silakan tapi paling utama lagi adalah innama ya'muru ammara ya'muru imaratul masjid bisalah wa qiraatil Qur'an wa tasbih wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ngeramekna masjid, meremehkan mushola dengan cara program-programnya. Salat, ngaji ilmu, kultum, kemudian taraweh sarang-sarang baca taraweh wonten acara sedurunge maghrib misalnya bukber bar bukber maghrib sarang-sarang kemudian maos Quran misalnya one juz one day 1 juz 1 hari ibune kan seneng nek one juz one day sedina oleh sejus jus apel jus melon jus bukan seneng banget ya niku Bu mulane innama ya'muru orang nganggo innama yu'amiru nek yu'amiru mung sekedar jabane saja. Penting? Ya penting mendukung kegiatannya. Tapi lebih penting utama lagi Quran perintah innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sholata wa ata zakata wa lam yahsya illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngeten nggih, monggo ndonga niki donga sapu jagat. Sarai Hisib Bahr saking Imam Zarruq wonten kalimat ad-du'a'u li imaratil amlak. Donga sing nggo gedhekna kepemilikan. Duh, kan kepengin nggih munggah derajat pengen nggih Bu nggih. Sing biasane pit on rail munggah dadi motor, Mas. Sing biasane motor mundak dadi bentor, becak motor. Sing biasane bentor mundak dadi mobil roda 4. Sing biasane mobil mundak dadi ambulan. Ya napa lah munggah derajat pangkat tinggi niki masyaallah niku dongane jebule kita wis apal cuma kula matur dasare saking Imam Zarruq mensyarah saking Hisib Bahr niku dongan dalan toreko Syadziliyah wong-wong Syadziliyah terutama santri-santri ora bakal pangling tur ora bakal asing karo toreko Syadziliyah. Kenapa? Karena yang kita kaji adalah Al-Hikam niku Ibnu Athaillah As-Sakandari niku muridipun Ibnu Abbas Al-Mursi muridipun Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili. Kan ngaten nggih Mas nggih. Mulane wong santri-santri niki Mas kangkang santri ora asing karo toreko Syadziliyah. Sedaya toreko kula matur duwe donga kunci andalan piyambak-piyambak. Saya ulangi, sedaya toreko punya kunci donga masing-masing. Sedaya lagi kumrekut nyuwun karo Gusti Allah. Caranya masing-masing. Syadziliyah duwe donga andalan Hisib Bahr. Sotorea bapak kula karena dari kesugihan Mbah Hasbullah Mbah Mustali Badawi niku toreko nipun Sotorea. Lah niku sing diwaca niku andalan dongane naminipun Mas Al Asmaq Al Idrisiyah. Niku dongane Nabi Idris sing 40 donga pamungkase ratune donga niku kalimate nek mboten lepat
kula lek ngaji kali bapak kalimate ya ghazi 'inda kulli kurbatin wa mujibi 'inda kulli da'watin wa ma'adhi 'inda kulli syiddatin wa ya rajan taqdih lati ya ghazi diwaca ba'da asar ping 99 niku hajatipun ditamel qabul paringi qabul kali Gusti Allah. Toreko Naksabandia duwe donga andalan naminipun khawajikan atau khojikan. Niku karena kathah sing diwaca Fatihah ping 7, sholawat ping 100, Alam Nasra ping 79, Kulhu ping 1001, Fatihah ping 100, ping 7, sholawat ping 100. Karena niku kathah biasanya khataman khawajikan niku rame-rame karo nggawa watu. Karo nggawa watu. Toreko Qadiriyah punya donga andalan piyambak. Tijaniyah samania sedaya kula matur semua toreko punya kunci andalan donga masing-masing. Lah niki Imam Zaruk Mansari Sibakar kalimatnya napa? Ad-du'a li imaratil amlak nggung gedhe nak kepemilikan ngagungaken derajat tangkat nyuwun teng Allah ternyata dongane bisa familiar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab diwaca ping 100. Ping pinten Bu? Ki kan bulan Syawal akeh barang gawe. Lah Ibu, lha nggih untuk meminimalisir rasan-rasan gerundeng-gerundeng silakan Ibu ngamalaken niki. Dundang tangga pun rewang mangkat, mengdarani sombong. Mangkat set, tapi nek tanggane ngluthik pen ngrasani donga niki diwaca. Lagi ngrajang gawe soto, gawe kopi, ngrajang kopi set diluthik nang tanggane. Yuk, nek ngerti apa ora? Robbana atina fid dunya hasanah. Robbana atina oke, pengen tuh lagi buang ke tanggane kasih yak kain ini kain tuku motor. Robbana atina fid dunya hasanah. Robbana atina fid dunya hasanah. Kepengen paling anu utang. Robbana atina fid dunya hasanah. Nah, meminimalisir rasan. Diwaca sedina ping 100 kersane Gusti. Donga niki asal kersa istiqomah. Diwaca nang umah insyaallah umah berkah, umah yang gedeni. Diwaca nateng toko laris ngedeni. Diwaca nateng warung-warungi berkah ngedeni. Diwaca nateng pondok yang ngedeni. Diwaca nateng bojone. Bojone ngedeni Bu, ngedeni taate, welas asihe terus nane kaya wis sing disifati kalian Kanjeng Nabi kalian Gusti Allah ageng tresnane nggih al-wadudul walud. Jadi sing gedhe terus nane gedhe welas asih karo keluarga, karo anak amin Allahumma. Sareng monggo Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Sareng-sareng sayyidul istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika wa a'udzubika min syarri ma sona abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Alhamdulillahi rabbil. Kula buka kali wasang sholawat saking kitab Duratul Fawaid Al-Futuhiyah suburan Mbah ya nggih, suburan barat lepat Mranggen Demak. Kula tutup kalian donga Kiai saking Demak ngoten nggih. Nggih Pak nggih. Nggih, katuran Romo Kiai Muhammad Ali Al-Kisai niki termasuk ulama qiraah ahli qiraat sing sab'ah terutama kan Al-Kisai juga. Ngapunten Romo Kiai pinarak wonten mriki kula nyuwun berkah ziyadah doanipun. Mboten napa nuwun mboten pinarak inggih. Nggih, Allahumma shalli ala Muhammad. على هدرية وعلى قنية بقال حاجتنا وحده ويادر جمع الحاضر سول الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد سيد الاولين والاخرين والسلام رضي الله تبارك وتعالى وصحابه رسول الله اجمعين
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum ya Nabi rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syakirin, hamdan aimin, hamdan wa yubafi baidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdina biha jami'al hajat وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بعدها الدرجات وتبلغنا بها الغاية من جميع الخيرات في الحي وبعد الموت يا رحمن يا رحيم سلمنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة سلمنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة سلمنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعلنا واهلنا واولادنا وتلاميذنا وجماعتنا وسهل الجمال حاضر اهل العلم اهل العباده اهل الخير اهل الذكر ولا تجعلنا واياهم الى من الشر والمعاصي ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. خير البرية نظر إلي إليها
Kepada beliau Al-Mukarram Ustadz Uli Nuha kami haturkan terima kasih. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin yang berbahagia, dengan usainya mauidhah hasanah dan pembacaan doa, maka usailah pula acara kita pada malam hari ini. Kami atas nama pembawa acara menyampaikan banyak terima kasih dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.